saking kula Sukarakansa nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura pikiran tapak lawan titi saking kula Sukarakansa maklum kula manusa ning alam punya panggonane lalilan seniman lan seniwati seni sandiwara Wiramandala dipun pimpin Den Mas Raden Suli Sekretaris Papai Sultan Haji Prayono alamatnya saking Gula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat Negara Indonesia Raya Merdeka sedaya sami ngorawati nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang sanyata sesepuh Jemaras Lor nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati besok maya mani wonten grahaning sasi sesepuh Jemaras Lor Bapak Panitia Keding Ibu Panitia sing ditembangi Jalali Selawase najan dililipur bikilipur tangkal wasta dikelingan tangkal wasta dipikiran emane wong seburan teganing ora surat teganing larani ora tiga nimpati melong-long ngatemunanang sakit sapri bisa mencapai kaget maning pikiran ngrebeng-ngrebeng durung mati sukmanira wis ngelayu
durung mati sukmani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing katebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semklak ngerawel ngropak mencelat ning gange tunggang aduh Gusti kulane ampun mamaku jemaras lor mimiku bapak panitia bapak kunci sareng nok ruju wong polane gede ngaturaken matur kesuwun nok ruju sareng bapak katan gos esek ding bapak raja wong dewek matur kesuwun bapak naura ngaturaken matur kesuwun aye denok bonda denok sing 2925 calon tuan rumah mimi dandi sareng nok kopi saking rekobotek ding matur kesuwun Mas Udin nok ikut saking losari Brebes dewek kang ditembangi sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul keding kang ditembangi Mamah Yanti kang dijangku Mas Gatot sedulur saking kriwe keding kang ditembangi Mas Gatot amis nanok nugi saking sende amis nak yageng sende ngaturaken matur kesubun dila lipur beli kelipur tanpa lawas tadi kelingan sareng gos pasirek ding aye arjo minangkane bendahara buyut Ki Judipati matur kesuwun Mimi Haji carini sing denok cinse Mimi Haji carini sing denok cinse Mama Kaji Udi calonku taman sari keding matur kesuwun Uli sayang saking kriya keding acep kotong sing paling sabar sareng bos SM sing dua beras putih saking bakung keding ngaturakeun matur kesuwun amis nak yagang sende Mas Dokter Ludia keding kang mirengakeun laka wangsalan laka orang wangsalan bandrengan iya kok digawe maning wangsalan gak Nok Leni anaknya Mama Eli sing ananing Taiwan Nok Nelly Nok Leni Serengai denok konde denok Mas Udin nok ikut saking losari dewek minangkasi ngirengaken Mimi Haji carini sing denok jin sama Kaji Udi calonku taman sari nok ruju wong polane keding minangkane kane tembangi aduh Mas Udin nok ipot aye denok bunda denok
Janini Dwi Puji Haruka Bunda Janini Dwi Puji Haruka minangkan tembangi Mama Yanti kang dijangkung di Medan di sareng kopi gedung minangka sing mirengakeun Mas Gatot sedulur saking Trio Amisna Ki Ageng Sende Nok Nugi saking Sende Bos Pasir Aye Arja minangkane bendahara Puyut Ki Julipati kang tembangi Nok Leni anake Mama Eli Bapai Naura Bapai Fatan Bapai Nur Bapai Naura Amis nae geding minangka Ki Ageng Sende dewek kantun nok nugi geding minangkane tembangi aduh nok ruju saking polan Auli sayang saking Trio Aceh Pot wong kang paling sabar sereng bos SM geding sing duwe beras putih saking Bakung kang mirengakeun Ayeh Alip Ayeh Nida tim BTS Mimi Haji Carini sing danok jinsu Mama Kaji Udie geding minangkane calon kubu Taman Sari dewek minangkane sing mirengakeun Mama Kaji Udi calon ku Taman Sari nok lenek ding Mimi Haji Carini geding minangkane sing benok jinsu dewek nok rujue gede mong polan dewek Bapai Naura kang ditembangi Bapai Fatan pos kese geding Bapai Raja wong dewek kang ditembangi Ari Ajala li nok ruju saking Polan nok ruju wong Polan dek wong kang paling iman dewek wong kang paling sayang dewek kajalali masalah wasi Mama Yanti Mimi Dandi nok kopi Mas Dokter Ludi Mas Gatot sedulur saking Trio geding Mas Gatot minangkane tembangi najan dililipur dikelipur tampal wasta dikelingan Mas Gatot sedulur saking Trio Mimi Haji Carini sing benok jinse geding kang ditembangi Mama Kaji Udi calonku Taman Sari Uli sayang kang ditembangi Aceh Pot wong kang paling sabar sareng bos SM sing beras putih saking Bakung geding Amisna Ki Ageng Sende Nok Nugi aja lali selawase nok ruju
saking polan dewek no kruju duh aduh detake jantung wis ora keitung perasaan rindu sing blik ke bendung mas terludi wis liwat telung purnama sampean ninggal kula sun kelangan sesigar nyawa terselip nama ning setiap doa saran sing selalu dadi alunan mas keperludi plik kuat kula nyangga rasa kangen ning dada duh purnama todokaken jodone kula rindu ning batin tak kirim lewat angin tulung sampeaken pengikian kula kangen selalu kesimpan searan sing tedemen siji sing terjaluk ketemu pengen dipeluk wasiat hati masih terkrawati sampeyan duwe janji pengen nyawiji terselip nama ning setiap doa searan sing selalu dadi alunan beli kuat kula nyangga rasa kangen ning dada duh purnama todokaken jodone kula rindu ning batin terkirim lewat angin tulung sampeaken pengikian kula kangen selalu kesimpan searan sing tedemen siji sing terjaluk ketemu pengen dipeluk wasiat hati masih terkrawati sampeyan duwe janji pengen nyawiji kadang-kadang
wis mikiri nasib badan nonok insas sekian kula wis kaweruan yen kula iki suma istri simpenan patang taun jodoh karo sampeyan sampeyan wis duwe keturunan dudu mangkene sarane wong wayuwan aya deno ora adil ning waktu lan giliran yen awan kula ngadang-adang Mas Udin yen bengi kula nganti-nganti Mas Udin apa sih pengen ketemu anak sampean wis bisa mesem gemuyu kula rimani kenyataan Mas Udin bokat wis takdire wayuwangan Mas Udin nasibe dadi istri enom awan bengi mung bisa nangis ketuwon patang taun jodoh karo sampeyan sampeyan wis duwe keturunan dudu mangkene sarane wong wayuwan aya misna ora adil amisna ning waktu lan giliran yen awan kula ngadang-ngadang Mas Udin yen bengi kula nganti-nganti Mas Udin apa sih pengen ketemu anak sampean wis bisa mesem gemuyu kula rimani kenyataan Mas Udin bokat wis takdire wayuwan papepatan nasibe bos es dadi istri enom bos es kusuk awan bengi mung cegah nangis ketuwon bos es susu kula preman kenyataan bos es 77 bokat wis papepatan takdire wayuwan papepatan nasibe papepatan dadi istri enom papepatan awan bengi bos es 77 mung bisa nangis ketuwon kadang-kadang kula nangis dewekan papepatan yen wis mikiri papepatan bos es 77 nasibing badan papepatan benci sarana wong wayuwan papepatan
ora adil ning waktu lan gilir yen awan kula ngadang-ngadang pepepatan yen bengi kula nganti-nganti pepepatan apa sih dipengin ketemu anak sampean wis bisa mesem gemuyu kula rimaning kenyataan pepepatan bokat wis takdirek wayuan Mas Udin nasibin